Aku kumun lan maneh gending Wiramaga Batang cekrimanku Dedeng opo Sajake kok nyening Liyak grup Lapan kosoe Dan cocok peka antuk Puja-puji beraja Liyak grup papan kosoe Dan cocok peka antuk Puja-puji beraja Hae sololololo oh he sololololo Liyak grup papan kosoe Dan cocok peka
Gonggo, gonggo trigonggo. Mugya tansah nyandung miwah nyampar sekar ceplok cepaka mulya sawakul gedhenira. Singgah kala singgah, durga kala sumingkir. Mahar dikengnyas linupita purwaning gati-gatining tata cara pambayang ing putra panganten. Tanulyan kadang pambiwara hambuka tuinar buka glaring tata cara. Sinar tan ngaturaken kawilujengan lenggahing sagung para priagung sepuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budaya hambudi daning susila murih yuwana niskala sinartan tiyang kawula ngaturaken salam pakurmatan lenggahing sagung para priagung sepuh hadi sepuh para pinisepuh tuwin paran para sepuh ingkang winantu ing kamulyan para pangemban-pangembating praja ingkang ngasta pusring adil ing wewengkon Desa Tambak lumebet wewengkon Kecamatan Mojo saka panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Dr. Andes Joko Murasita ingkang kajajar sagung para perangkat putri kagung ingkang winantu ing pakurmatan tuwin keluarga ageng pamengko karsa panjenenganipun Bapak Sugiono Ibu Ribinah ingkang sinumbul sagung para pamong rawuh putri kagung ingkang winantu ing kamulyan winantu pakurmatan lenggahing keluarga pisan Sutresna Ibu Tumini ingkang sinumbul sagung para pangombyong tuwin sagung para warganing Pahman putri kagung winantu ing Sukorahayu kadayan saking ngarsaning Gusti Sang Hyang Mahanasa gelaring tata cara pambayang ing putra panganten Sanga Bagus Teguh Nuryanto Daum Diah Ayu Yuyun Trihastuti gelaring tata cara mapak Ari Anggara Kasih Katiti Surya kaping sekawan likur selo 1956 warsa Jawi kumplaring tata cara wisudan pambayang putra panganton tanulyan kawula ingkang kepareng hanggonta tuwin kepareng nderekaken gelaring tata cara hingga paripurna para tamu minulya putri kakung gelaring tata cara sepisan purwa pambuka miyosing sang winisuda panganten putri saking sasana tepas sinengker mahas manjinging madaning panti Badrayasa sinartan kadherekaken sang brata pangarsa tanulyan tata cara lung tinampi sinebat tata upacara pasrah panampi lung tinampining sang putra panganten sakembaran karigenaken dening kekalih keluarga nedya karakit lumantar parama sastra indah katuraken cetha terwaca lumantar panjenenganipun pasrahing putra panganten karigenaken Bapak Supana katampi dene keluarga ageng panipun Bapak Sugiono lumantar wirantu pakurmatan panjenenganipun Bapak Haji Suyabdi kekaling priagung cetha terwaca imbal wacana ngaturaken tata cara lung tinampi sang putra panganten ngadani tata cara gepiyokan unjuk tirta suci perwitasari lenggah anggana raras ing madaning sasana panti pamaing sinebat Sasrawanti Badrayasa para tamu putri kagung tanulyan kadang narakarya Krida Dharma ngabiyantara nyugata lenggahing sagung para tamu ngaturaken sung pakurmatan sinartan wedharing tata cara adat panyebaring udik-udik sinebat tata cara tumplak punjen tata cara tumplak punjen panipun Bapak Sugiono Ibu Ribinah tanulyan badhe nampi sakating sungkem saking ngarsaning putra ingkang kagulumentah sanyata kang musdiwasa nedya sumungkem ngarsaning Sang Sudarma sinartan tata cara paripurna atur pambagya harja kayuwanan kunjuk lenggahing sagung para priagung ingkang katuraken dening panjenenganipun Bapak Sugiono Ibu Ribinah lumantar ingkang asta pusring adil panjenenganipun Bapak Dr. Andes Joko Mursita Bapak Lurah Desa Tambak ingkang sinumbul Bapak Parwiji Bapak Suranto para tamu mekaten gelaring tata cara kanthi hasesanti rawe-rawe rantas malang-malang tuntas sumimpang saking pepalang ilang musna sakabehing rubeda lan sengkala kang becik katitik kang ala titenana pangadiling kang kuwasa kang bakal tumiba sing sapa ndhisiki ala ing kono wahyune bakal sirna
Jaya-jaya Wijayanti Surasudira jayane Kang Ratsuh Brasta tekaping olah Darmastuti nuwun. Gelaring tata cara kadya sang nata sadina. Konjuk konandika priyaga kang sinebating ayun Bapak Haji Suyadi ingkang sinumbul Bapak Sugiyana Ibu Rubinah tanulyan kaaturaken jengkar saking panti palenggahan nujing madaning sasana ing samangke ngadani tata gelaring tata cara lung tinampi putra panganten. Mrika njuk dhumateng para priyagung kang sinebating ayun asma katuraken daya-daya hamapanaken raga nedya ngayahi jejiban hanampi putra panganten sakembareng kang tanulyan kalebetaken madaning sasana. Tata cara gepyokan sinartan ginepya ing roning apa-apa sarana singgah kala singgah durga kala sumikir paripurna tata lampeng upacara gepyokan mijilira tata cara tirta wening unjukan dumadi saking patirtan raci antuk cacah pitu sinebat tirta suci perwita sari kang bijil saking teling Kedhi Pratala kaunjuk sakala dening putra panganten sakembaran sampat paripurna ngadani tata cara tanulyan sinikeban sindur awarni gula kalamunta kalapa sang putra pinahargya tinuntun ningayap dening sang Sudarma kalenggahaken ing madaning sasana sinartan tut wuri dening panjenenganipun winantu pakurmatan Ibu Rubinah tinuntun mawi sindur hawarni gula kalamunta uga kalapa dadya sarana sang putra panganten sakembaran eling purwa duksina dumadining jalma saking rahipun kang
Bapa Hawarni Pethak tuwin nyawiji manunggal rahipun kang Ibu Hawarni Abrit sinekeban sindur Hawarni gula kalapa kadherekaken sinartan nedya sang brata pangarsa tanul yana benajeng ing samangkya ngadani tata cara ingkang rinancang pratandha riwusnya cetha lingayap sang putra panganten sakembaran ing madaning sasana sampat ngadani tata cara kepiokan unjuk tirta wening tuwin tata cara jangkep sampat paripurna kalenggahaken riyin putra panganten madaning sasana sinartan gelaring tata cara long tenahe putra panganten ing madaning sasana hangayaping madaning samudraning panggesangan lon-lonan sang putra panganten tinuntuning madaning sasana Panti Badrayasa sasana kalengganing sang Sri Naranata sawengi sinartan mimbuh kalamunta mangya patut putra panganten ingkang nedya mawi busana pating galebyar pating calorot pindha kasorotan kartika sasrapan yayah sewing yayah ratri tinuntun lenggahing putra pangantening madya dening panipun Bapa Sugiyana Ibu Rubinah paripurna nglenggahaken putra panganten mengkeraken balabaking mayang arum ngadani tata cara mapak besan paripun Bapa Sugiyana Ibu Rubinah mandhap balabaking Panti Badrayasa sinartan hamapak besan dening panjenipun Bapa Tumini sekalian ing samangkya tata cara mapak besan Sutresna minggah ing madaning sasana Panti Mayangasri ing kanan lenggahipun panjenipun Bapa Sugiyana sekalian iring-iring ing penganten panjenipun Ibu Tumini sekalian tata cara putra panganten lenggah anggana rarasing madaning sasana borong Ibu Juru Sumbaga ngrigenaken nderekaken putra panganten ngadani tata cara pangabekten datan sinanggit mila borong Ibu Juru Sumbaga nut diwasaning swasana para tamu putri kakung ing sakmangkih tata cara pangabekten datan sinanggit sinartan panjenengan sami nedya kasugata lumantar unjukan tuwin sak pandherekipun saking keluarga. Lodhanging sasana keluarga kepareng ngrawuhaken para kanca kadang pametri budaya Jawi. Karawitan campur sari jangkep sekar langit.
sing sayung sing rukun gotong royong nyambut gawe ubi dawa sing sayung sing rukun jala ijo cucu abang sebara iya yo ya yo iya yo ya yo doba lo pipe wale sambung sakogolo mampu engkong kacane kurang siji gawe gelo rasane ngati sing sayung sing rukun gotong royong nyambut gawe nami dawa-dawa sing sayung sing rukun jala putih cucu abang sesisir iya yo ya yo iya yo ya yo tapi dewe-dewe ngono lara para nomo nyato wae wis tanggung waras wis cepet dengan mareng budaya janma tensi nandra karo intan ambarung kembang itu terus ambarung hanya kei ambosadi ayo aja ambok yatimu kaya diloro Hae. Heda. Rum kuncaraning bangsa dumunung luhuring budaya. Prikanca kadang pamatri budaya Jawi. Nedya ngaturaken langan suka lenggeng sagung para priagung putri kakung sinartan ngaturaken wilujeng dalu salam pakurmatan lenggeng sagung para tamu putri kakung ingkang nderekaken gelaring tata cara. Pamboyong putra panganten Bagus Teguh Nuryanto, Tia Ayu Yuyuntri Hastuti. Marak sowan kunjuk ngun nandika sagung para lenggah ben para rawuh, para kanca kadang pametri budaya Jawi, nderek paguyuban seni karawitan campur sari Sekar Langit. Bengkeng saking Kembang Sari, nderek Desa Mriyan, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Boyolali ingkang kepareng sinepuan Rokomas Parmanto utawi Ki Suparmanto. Derek nyengkuyung adike pahargyan ingkang kawengku Bapa Sugiono tiyang sagarwa. Prikanca Sekar Langit kadherekaken kanca Taufik Audio Sound System kalestontonaken giyaran dening kanca-kanca Warna Multimedia jinangkep Catur Widyawati ngaturaken langan suka lenggeng sagung para priagung. Katampi angka sepisan swanipun Diah Ayu Atika Sindu Kencana Dewi saking Bon Gula Usuk Belali. Swanipun angka kalih Sang Diah Retno Ayu Niken Hapsari Sekar Langit Campur Sari.
Lala Atila Puspa Pandoyo. Bintang tamu saking keluarga Ria Violina saking Sragen. Kawula Gilang Sanjaya saking Bumi Sembada Kayuja para tamu, nderekaken lenggahing sagung para tamu ing pangajab para kanca kadang pametri budaya gennya samya nampi datan manggih juwarei. Mugi saged ndadosna renaning ati sinarengan para kanca kadang pametri budaya miyak swasana paguyuban seni kaasuh panyiripun Ki Suparmanto lumantar Sekar Langit Pametri Budaya Jawi. Sayakan